Hah? Sawae. Sawae. Anu cek kemelek. Balange njijiki. Kowe kuwi ya jiji. Wong Aku nek diwaraki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. Mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku muni mbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Tali kenceng ya melorot ya piye? ndas mutos. Apa? Ndas matos. Ora nek ratas ya piye tenendas kok kiur-kiuri. Mbak Lian. Iya. Putrane pira sih? Kula. Iya. Pun kalih, Pak. Wis loro. Nggih. Iya. Takut pripun sih? Brinyange ngira Rika isi perawan kayak kowe. Wis loro ya? Wis loro. Iya. Garwane nyambut gawe nanti. Napa niku? Bojone Bojone Rika Nyong. nyambut gawe nang endi? Bojone Nyong tak wekno wong lah. Hah? Tak wekno wong. Kepriye maksude ki? Ucul, Pak. Ucul. Waru-waru doyong manglung neng kali. Ayu-ayu moblong. Sing ayu moblong kok merati. Sanda japit dudu bakia. Panggonane nylempet rasane enak. Wong saiki do pinter, beda akun beda ayang. Sing pacaran ning dunia maya rungokno. Pacaran ning dunia maya kuwi koyok pacaran karo kodhok. Rayuane kangene tresnone mencolot rono mencolot rene akeh moduse. Sekedar mengingatkan jangan jatuh cinta selain pasangan kalian. Nanti efeknya jatuh cintamu seperti jatuh tempo. Hawane mung deg-degan uripmu yo ora tenang. Tapi Mas yo dikandani sak Indonesia Raya nek wonge pekok yo tetep pekok. Yo ora lor. Jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Jangan terong lawe tempe. Ojo seneng bojone wong, seneng bojone dhewe. Banyak lampu menjadi terang, lampu mati 7 kali. Jangan kau rusak rumah tangga orang. Ingat, hukum karma siap menanti. Salam waras selawase. Rumangsamu penak piye dadi wong wedok? Telat ngombe pil kabeh iso meteng. Sontek kabeh ning bokong rasane kemeng. Akhire ora tau men ning awak lemu. Jare wong lanang nek awake lemu ngebak-ngebak inggon turu. Akhire apa? Wong lanang gaweane meta-metu golek kopi pangkon sing bakule ayu. Angel, Kudu sugih. wong lanang karo wong wedoke menang ndi coba? Menang wong lanang. Oh, tidak bisa. Abot wong lanang le. Ora iso. Loh, nafkahi. Yo, Belanjani. Yo. Yo nyandangi. salahe gelem. Ngeloni. Oh, lek kuwi yo. Iya. Salahe kok gelem. Wong lanang karo wong wedok ki abot wong wedok kan. Loh, abote kon. Abote. Abote wong wedok iki meteng kuwi 9 wulan 10 desa. 9 wulan 10 tahun. 10 dina. 10 dina. 10 dina paribasan perang cakil, Kang. Aduh. Nang sabil. Oh iya, paribasan perang sabil toh nyawa. Toh nyawa. Kuwi abote wong wedok. Wong lanang karo wong wedok oke kalah karo wong wedok. Masa tuan rumah iki glegere kaya ngono dibentak sing wedok mengkeret, Kang. Lha kuwi Nek sing ngomong penak ya dadi kowe jawab ae. Ya jelas penak. Lah wong kowe nyawang tok, orang lakoni. Musik. Kuliah di